Hadisipun Kanjeng Nabi ingkang nerangaken masalah korban. Bismillahirrahmanirrahim. Man qoroba kurbanan, sapa wonge sing gelem nyembelih hewan korban, idza qoma min qabrihi, nalika ditangekake saka kuburan, ro'ahu mongko wong kuwi mau meruhi kewan ko iman kang ngadeg apa kewan mau ngalarok si qabrihi ing atase sirahe kuburane wong kuwi mau. Faizan mongko kewan kuwi mau takron minadzabi, wujude rambute saka emas, wa ngainahu lan motone kewan wau min yawa kitil jannati, tanpa batu merahe utawa yakute swarga. Wa qarnahu lan sumune kewan korban wau minadzabi saka emas. Paya kulo mongko wong sing tangi saka kuburan kuwi takon, man anta, kowe iki sapa? Bayu saya anta, kowe kok nang kene iki arep ngopo? Wa ma ra'aitu lan aku durung weruh asana mingka kewan sing luwih apik bangane kowe. Paya kulo mongko jawab sapa kewan iku jawab, ana utawi kula niki kurbanuka, kurban panjenengan. Allah di korobtani, kula niki kewan korban ingkang panjenengan sampun korbanaken minna saking kula fidunya ing dalem donya. Sumaya kulo nuli matur sapa kewan, irka monggo panjenengan numpak ngala dohri ing atase geger kula. Payar kabu mongko wong sing tangi saka kuburanku terus numpak ngalahi ngatasi kewan. Bayar aku bihi mabena sama iwal. Kewan iki mabur antarane langit lan bumi. Ila dilil arsi dumugi harus itu tempat yang teduh aman surga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa qala ta'ala fi kitabil karim, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Ibu-ibu wali santri ingkang kula hormati, adik-adik santri sedaya ingkang kula tresnani, monggo kita munjulaken raos syukur dumateng asmanipun Gusti Allah ingkang sampun paring kita panjenengan sedaya kesehatan kewarasan sehingga kita panjenengan sedaya wonten ing sonten punika saged makembal wonten ing punika panggenan saperlu kita sesarengan ngabektos dumateng para sepuh pinesepuh pepunden saha kita panjenengan sedaya tolabul ayami. Salawat dan salam monggo kita ucapkan dumateng junjungan kita kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikan mawantu-wantu kita panjenengan sedaya ngajeng-ajeng sapangipun. Ibu-ibu wali santri ingkang kula hormati, adik-adik santri sedaya ingkang kula tresnani. Alhamdulillahirabbil alamin. Wekdal punika kita sampun nyelahi hari raya kurban. Hari raya kurban atau pelaksanaan penyembelihan hewan kurban. Kula badhe ngaturaken hadisipun Kanjeng Nabi ingkang nerangaken masalah kurban punika. Bismillahirrahmanirrahim. Man qoroba kurbanan,
sapa wonge sing gelem lakoni korban, sing gelem nyembelih hewan korban. Ira koma min qabrihi, wong sing gelem nyembelih hewan korban sesuk nalika ditangekake saka kuburan, ro'ahu mongko wong kuwi mau meruhi kewan ko iman kang ngadeg apa kewan mau ngalarok si qabrihi ing atase sirahe kuburane wong kuwi mau. Sesuk niku nek kita panjenengan sedaya ditangeke saka kuburan kanggone wong sing gelem korban iki sesuk bakal weruh kewan sing ngadeg nang cerah sirahe kuburane wong. Faizan mongko kewan kuwi mau takron minazabi wujude rambute saka emas wa ngainahu lan motone kewan wau min yawa kitil jannati tanpa batu merahe utawa yakute swarga. Wa qarnahu lan sumune kewan korban wau minazabi saka emas. Jadi sesuk nek wong sing gelem korban niki nek ditangeke saka kuburane bakal weruh kewan sing nalika semono ngadeg nang cerahe sirahe kuburane wong kanthi wujude kewan duweni rambut saka emas, duweni mata niku saking yakut. Yakut niku batu merah kaya akik merah saka swarga. Yakut niku saking swarga. Kaya kulo mongko wong sing tangi saka kuburan kuwi takon, man anta, kowe iki sapa? Bayu saya anta. Kowe kok nang kene iki arep ngopo? Wong niku ditangeke ra ngerti. Kok ana kewan ngadeg nang kono, wujude rambute saka emas, sumune saka emas, matane saka yakut, batu merah, akik merah. Kelip-kelip saka swarga. Iki gumun wong sing tangi saka kuburan kok. Wa ayu sae anta. Kowe iki sapa kok ana nang kono? Wa ma ra'aitu lan aku durung weruh asana mingka. Kewan sing luwih apik bangane kowe. Aku sakjeke urung tau weruh kewan sing wujude apik kaya kowe. Kaya kulo mongko jawab sapa kewan iku jawab ana utawi kula niki korbanukan korban panjenengan. Jadi niki sesuk kewan sing dikorbanke niki bakal nunggoni nalika do ditangekake saka kuburan. Wong-wong sing do korban ditangekake saka kuburan dhek nunggoni tau dhuwur sirahe kuburane wong. Allah di koruptani kula niki kewan korban ingkang panjenengan sampun korbanaken lina saking kula fidunya ing dalem donya. Nalika panjenengan sedaya kesanget nang donya niki kula niki wujude kewan ingkang panjenengan korbanaken. Saniki kula dados kados mekaten. Dados kewan ring api raumu. Sumaya kulunuli matur sapa kewan. Erka monggo panjenengan numpak ngana dohri ing atase geger kula. Monggo panjenengan numpak kang geger kula. Payar kabu mongko wong sing tangi saka kuburanku terus numpak ngalahi ngatasi kewan. Bayar aku bihi ma baina sama iwal. Kewan iki mabur antarane langit lan bumi. Ini mabur terus gawa wong niku wau iku ila dilil arsi dumugi harus niku tempat yang teduh. Gamane kados teng berbunyi surga, aman surga, dilil arsi sampai tempat yang teduh. Jadi niki sesuk sapa wong sing gelem korban bakal diparingi dening Gusti Allah tangine saka
alang kubur nalika ditangeke peruk wujudan kewan sing stambute saka emas, motone saka yakut lan sungune saka emas. Ngadeg nang cerahe tangis saka kuburane wau, terus ngejak kita panjenengan numpak di gomabur gawa nang ngares. Hadis niki diserat wonten kitab Durratun Nasihin. Hadis saking Kanjeng Nabi ingkang dipun serat wonten kitab Durratun Nasihin nerangake bilih wong sing gelem kurban sesuk bakal entuk kamulyan numpak kewan kurbane digawa nang ngares nalika ditangekake saka kuburan. Iki pengebang-ebang utawa janjine Kanjeng Nabi dumateng tiyang ingkang purun nglampahi kurban. Wekdal sameika niki mendekati wekdal kurban. Mila gegayutan kali niki Kanjeng Nabi merasakan wonten hadis sanes iki dingendikake. Kala Nabi ngendika sapa Kanjeng Nabi, mangkana manutali sapane wong kanakan ana lahu kedue wong sangatun kejembaran rezeki palam yudhohi kok wong mau ora gelem kurban payamut mongko matiyo sira insya Yahudian kanthi lakoni Yahudi wa insya Nasranian utawa milih dadi Nasrani. Dadi antamane kan Nabi nek awake dhewe longgar kok ora gelem korban niku ora sah mati Islam maksudnya. Aja mati Islam mati dadi Yahudi utawa dadi Nasrani. Dadi wong Yahudi kaya wong Israel. Wong Israel kaya wong Yahudi. Wong sing agamane ora Islam. Niki perintah Kanjeng Nabi datang kita panjenengan sedaya sing duweni kelonggaran rezeki. Hadis sanes ngendikaken man kana lahu sangatun sapane wong sing duweni kejembaran rezeki palam yudhohi kok dheweke ora gelem korban palayu koribana mongko aja nyerak sira musolana ing panggonan salatku. Wong delonggar rezeki kok ora gelem korban mongko kan Nabi ora gelem diceraki. Aja nyerak-nyerak nggon salatku. Nggon salate kan Nabi Masjid Madinah. Mongko aja nyerak-nyerak nang Madinah. Aja mikir umroh, aja mikir haji. Haji lek umroh nang nyeraki tempate salate kan Nabi. Aja mikir pengen umroh, aja mikir kepen haji. Nek kowe delonggar rezeki kok ora gelem korban. Pala korbana. Aja nyeraki nggonku salat. Tempatnya sholat kan Nabi itu kan Masjid Nabawi dalam kan Nabi itu tempat sholatnya kan Nabi karena kowe itu longgar rezeki kok orang gelem korban artinya kowe ojo umroh ojo haji kalau gunane ini mafhum mukhalafah cara diterangke dijelaske hubungannya tentang ojo nyerak-nyerak dengan sholatku. Nek nyerak dari salahku nang Masjid Madinah itu kurang antaranya umroh atau haji. Nah, berarti kan ojo pengen haji, ojo pengen umroh nek kowe ora gelem korban. Nek duwe rezeki longgar. Kalian apa? Tempatnya sholat kan Nabi nang Masjid Madinah. Mongko ojo nyerahi nggon sholat. Nah niki bila mekaten kita panjenengan sedaya ya ampun dipaksakan ya. Nek ana longgar rezekine wae korban. Nek ora ana longgar rezekine ampun terus memaksakan diri. Utange akeh kok malah korban dan jenenge memaksakan diri. Nah ini mek kanggone wong sing duwe kelonggaran rezeki. Nah niki syarat-syaratipun korban itu wonten gangsal ya. Setunggal jenis hewan itu bahimatul anam, hewan sing dimon bahimatul anam kalau jenis kambing, sapi. Nah kambing atau domba itu umur 1 ke 2 tahun, jadi ujur setahun itu
wis kena kurban. Dari 1 sampai 2 itu wis kena kurban. Kambing atau domba. Nek kambing Jawa nggih, kambing Jawa itu beda nggih kali kambing gembel nggih. Nek kambing Jawa niku umur 2 tahun nggih. Umur 2 tahun. Nek kambing Jawa, kambing kacangan, wedhus kacangan itu. Wedhus kacangan itu minimal 2 tahun. Nah, sing wedhus gembel domba itu setahun punjul buat kena kurban. Terus nek sapi niku minimal nggih 2 tahun kaya kambing Jawa. Kaya dus Jawa niku 2 tahun, sapi nggih minimal 2 tahun. Nek unta minimal 5 tahun itu usia. Jadi jenisipun setunggal hewan ternak bagi matul angan, hewan angonan, saking kambing, sapi, unta. Nomor kali usia minimal hewan itu mau nek domba utawa kambing apa gembel itu setahun dumpi 2 tahun. Nek kambing Jawa niku 2 tahun munggah. Nek sapi 2 tahun munggah, nek unta 5 tahun ke atas. Terus nomor 3 ini pun syarat hewan kurban itu kena disembelih kurban. Ini kondisi fisiknya sehat tanpa cacat, motone utos siji wongene niku mboten kena nggo kurban. Utawa sapi utawa dus pincang sikile sing siji ora kena nggo mlaku. Nah niku ora kena dienggo kurban. Tapi hewan sing cacat niku mboten kena dienggo kurban. Terus nomor sekawane kepemilikan. Hewan niku dimiliki awake dhewe dengan kepemilikan penuh. Jadi orang hewan gaduhan. Pokoknya awake dhewe gaduh sapi, gaduh wedhus, niku ora entuk kurban. Karena kok wedhus gaduhan. Gaduhan itu bukan milik awake dhewe ngingoni, ora dadi milik awake dhewe. Nah niku sing entuk dienggo kurban hewan sing hak milik penuh. Nomor gasal waktu kurban. Waktu kurban itu hari pertama Idul Adha setelah sholat Id, mulai setelah sholat Id ngantos dumugi 3 hari tasrek. Berarti dari kurban itu longgar 4 hari. Hari pertama Idul Adha ditambah 3 hari tasrek. Nah itu berarti 4 hari. Jadi hari raya itu kangge hari raya Idul Adha niku 4 hari. Takbir napa niku? Takbir hari raya niku nggih nek Idul Fitri namung 1 hari. Nek Idul Adha 4 hari. 1 hari hari raya, yang 3 hari hari tasrek. Itu takbire iso nganti 4 hari. Beda-bedanya tadi. Nah Idul Fitri takbirnya 1 hari, 1 hari. Nek Idul Adha takbirnya bisa 4 hari. Jadi buatan makruh. Nek liyane niku takbir niku hukumnya makruh. Jadi makruh niku ora ono ganjarane awake takbir karena ora tuntunane. Kurban itu pada tahun arep kurban ya kurban sunnah. Kejaba kurban adat. Nek kurban adat niku contone awake dhewe nazar. Anakku pamane nek lulus SD kok bijine apik, lulus SMP kok bijine apik, iso ketampa nang SMA sing pilihan. Nah niku sesuk apa kan kurban. Nah niki jenenge kurban adat. Kurban adat niku hukumnya wajib. Pamane awake dhewe anakku nglamar gawean. Sesuk nek ketampa aku arep kurban. Nah niki awake dhewe aturaken iki padha wae awake nazar. Nazarnya duwe cita-cita nek hasil arep kurban itu dadi kurban wajib. Nah pintune awake kurban itu kurban sunat. Ya.
Niki pengetahuan segede kagem kita panjenengan sedaya. Nek ana rezeki monggo, nek ora ana ya ora sak ngoyo-yo. Bila mekaten saking kawula cekap semanten mugi-mugi wonten manfaatipun. Lahir wa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.